Caranane wedok. Caranane putri. Ayu lho Kang Sutris. Josisnya tulung agung karo ayu. Rambute dawa-dawa. Pak Rudi. Krimping-krimping. Rezekinya Panggung Rejo. Andy. Iki lho. Sapa iki Kang Sutris? Ayo. Ellen. Ayo Dok. Ayo Dok, ayo Dok, ayo Dok. Lirikane iki lho. Ya. Ha, yuk, yuk. Yuk, ya, ya. Yuk, yuk. Budaya angiringi jogete putra putri aja lali budaya jroning nagri mrelastari ngrembaka seneng atine iki kanca jaranan Triadi budaya angiringi jogete putra putri aja lali budaya sajroning negeri mrelastari ngrembaka
matur nuwun Mas Bandi. Kanca-kanca cipta budaya dalu mriku rawuh. Sesarengan Tri Adi Budaya. Pun kesupen tanggale 19 bulane Juli. Wonten ing leladan Kiping Gondang sesarengan putra cipta budaya. Bagi matur nuwun kanca-kanca saking Sinar Budaya kirawo. Goyang Siti, Sengkang Siti. Hey, oh, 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 kandha piye? Aja seneng lunga-lunga. Aku lunga mung ngibur atiku. Ya ora bener kok tinggal ngopi terus. Ya ngopi iki kadang kala. Ora seneng aku, tidak suka. Tapi aku ngrungokne kanca-kanca iki lho. Jare ngene lah kok malah ngono.
ayo bebarengan lan ora perlu sujanan dik piye dadine sing becik padha ayame ditata rumah tanggane ya dik ya ben ayam uripe Yo, yo, ah, yo, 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 slow, ah, goyangane yo. ho yo yo ha eh ho a oh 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 ah he ho Ayo kampret. pulo wis bejamu yo dik yo yen pancen dadi naku tak suwun marang sliramu aja dadi runci ing atimu Iwak cucuk wadai karung, becek bacot tinimbang burung, emas sakit hatiku. nang pasar kok tuku cipir jo samar yen ora tak pikir aduh dik aja kuwatir Manuk agak-agak kok maku merak, pancen sengaja pancen dijarak, emas sakit hatiku. ana kadal mangani roti bapak budal aja digondeli aduh dik aja digondeli Bang kacang tambang kedele, ayo lo Mas Pujo yen pancen dikarepake, ayo ingkang terno lewat. aja digondeli Yo, Yo. Tria di budaya. Wes, yo, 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 yo.
kok tuku cipir aja samar yen ora tak pikir aduh dik aja kuwatir Hop. Nyapa, Dot? Nyapa? Piye sing ngene sapa nyapa aku Kowe lho sing kleru. Selak ijo Mas. ah Wes, hop. Sesa. Tabuhane ngono tok Aja pakai musik. aja-aja kok tabamu sing kleru lho Tut Oh, Pak kono bolone akeh lho asli iki. Yo, yo. Rama cinta Oke. kok piye oke Siji, loro, telu, papat, lima anu agak-agak kang aku merak pancen sengaja pancen dijarak aduh sakit hatiku neng pasar kok tuku cipir aja samar yen ora tak pikir aduh dik aja kuwatir dibaleni kok ngarep po kowe nyatu sinden nek sinden tuwek ya blek ngene iki pra ya aku melu-melu sampean lho itu kuyuh ya Allah aku ngopal kowe iki nyatu aneh Maka wes tak terusno aku mau teko ngendi Bang kacang kembang iyo iya iyo iyo iya iyo Jos Boh
yo. Ya, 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 ya. Yo. Matur gunging manuwun oleh koret-koretane utah loro ki mang. Nggih alhamdulillah wonten ing dalu punika khususipun dumateng keluarga besar ingkang mapan wonten ing leladan Tiudan Gondang. Wonten dalu punika nggih para lenggah sedaya matur sembah nuwun niki karanten kerukunan panjenengan niki saged kagelar pagelaran